Iya iya Waduh. iya. Minumnya susu murni nasi berbeda.
yuk, us. Ya, us. Isya. Wus cumawis tolak balai sengkolo aduh sang popo angrakit toto sesaji kanggo srana kenirasong pamuja meminta nukro saking yang widi minantuwa kan bebape panjongko pinantuwa berkah basuki yuwono kang becik ketitekan Allah bakal ketara
jenis dan macam hantu. Ono hantu baling-baling. Iya. Ono hantu apa meneh iki? Banjero. Hantu banjero. Saya tuh hantu banjero. Iya. Kalo, sing rambutnya dilumut kalo. Kayak hantu baling-baling. Iya. Heeh, kayak baling-baling. Baling-baling bambu. Nek kowe langka. Hantu langka, jenis langka. Hantu luar angkasa. Oh, jare hantu luar angkasa. Alien. Iya berarti. Mboten lho Mbah, niki namung guyon lho Mbah, ben rasa paneng Mbah. Ampun nggih. Wis sepaneng iki. Ayo. Telak tunta, gedang tunta, gedang urek. Oh, yuk. Pak, Lilo. Nggih. wis ora kelingan, oke. Nggih. Lah kelingan ra, Bang? Iki hantune fans Didi Kempot iki. Yang ini. Yo, yuk.